Lana nuwun sewu, niki pancen sing kedhom wis pangeran. Kok enek wong melarat niki sabar, tetep tahan ibadah, tahan nyambut gawe ne, ora nyawang peparinge, tapi sing disawang sing maring rupine pun Allah. Niki benjing mlebune swarga dhisik dhewe. Karo Pak Dandreng tak cek 500 tahun. Karo Pak Polisi ya ora padha ae. Halo. Tak cek pinten? 500 tahun. 500 tahun. Dadi wong larat-marat teng swarga niki sekelonan karo bojone. Wong-wong sing sugih-sugih niki sik mumet etungan karo malaikat. Teko niko kasmu pangendi? Agustusan ora oleh kowe. TV-mu sangka ngendi, mesin cucimu ke mobilmu, sawahmu, gajimu, kabeh ditekoni wong marat wis kelonan karo bojo kacek 500 beli Allah Muhammad. Hei wong rokeh, pilih sugih apa melarat? Pilih sugih apa melarat? Kacek 500 tahun gak apa-apa. Tapi malah ketularan malah. Dari Allah Muhammad. Dari Allah Muhammad. Ngomongin wajah wong larat itu kan tentunya kan sarwa keri. Ngetatin bejen ke akhirat di CDW ini. Sabar. Ya tentunya nih wong larat kan tunggu HP keri. Dengan tadi saya kenal nih konsolnya kok. Kan tunggu HP itu kan. Ya tapi orang kita setengah. Aku nyamor aku tunggu. Dengan tadi saya kenamu. Iya, lek wis regane malah 300 saya tak genten. Nah, gawe omah, duwe wong larat sawo kali. Wong nyicil kok duwe-duwe cetik tokone wesi rong lonjor. Duwe-duwe cetik tokone wedi, mboten sak rit, setengah rit. Duwe-duwe cetik tokone semen, duwe sewu arep dimulai urung golek botol. Duite jumpen akhirnya golek botol entah. Oh, dhewe. Ditip nih kalau saya duwe ngomong sak wayah-wayah ngobong aku tak ada tak jumpa lu kok udah terus ora tutupi. Nah akhirnya jadi lemah nih hancur wes bangunnya ketunda tahun ngarep dari Allah Muhammad ini tengalan dunia sing disik kursi tok tok wong larat tok kok rabi sebab wong larat itu harap rabi wani nekat sebab ngincer warisannya moro tua ini. Dari Allah Muhammad, dari Allah Muhammad. Enten sing biyen modele ngoten niku. Enten. Lah, tapi benjing teng akhirat lil fuqara daula. Aja khawatir. Wong pikir-pikir sing sabar niki teng akhirat duweni kekuasaan. Lil fuqara daula. Apa kekuasaane iso dadi dalan munggahne swarga wong sing dikarepne. Lewat syafaate kanjeng Nabi. Contoh, siapa sih melarat ki? Tangi contoh, angkat tangan. Tanya aku. Ada orang. Bukan suwargo. Umpamane jenenge Pak Iman. Mesti kerongkai orang lain jenenge Pak Iman ya. Wen, orang yang tak lura apa lah ya. Contoh, Pak Iman mlebu suwargo di Ise nanggono wis leha-leha pawena Allah dawuh man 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 ora celok sing ganas memang aur tentara kowe saiki kowe wis penak urip awakmu tak kei kekuasaan kowe pengen nulungi sapa sangka golongane wong sugih sangka golongane wong sugih sing kok duding arep kok slamete sapa. Tuhan saya terus Pak Iman itu lingak ibu inget ibu ini mau menengkap deh kata saya dudingan Niki Gusti wakui lekong ngono nge dewe suge wayah kulonnya mengenai pengajian dan keroka dewe burun nyumbang Gusti Niki dengan unggah di suarga saat ini saat dene malaikate disusul ke wong kere sing dadi panitia. Lu langsung lebone suwar suwarga. Sholli ala Muhammad.
niku wong larat iku muncer neh ngerti.